Nyuwun Agung. Mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nuwun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestungkur wayah Bathara jagat. Nun inggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asong paseganipun Madura Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung kepareng pudya astutinipun ing Raka kunjuk ngersa Madura Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kawula nom sampun boten kirang prayogi wisawanipun ing Raka Indrawati. Dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Sumawana paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan ingkang rayipun Puntadewa. Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka ing Mandura. Mangya widada niring sambikala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjung ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura. Dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Werkudara. Yo. Siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang. Ya pancen kaya mengkono. Werkudara, nggih. Yen peranganing para nayaka Punggawa negara Ngamarta munggahe Yayi Darma Aji ngaturake sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih. Nanging sing gedhe pangapuramu yen to siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang ora tak tampa Werkudara. Apa aku duwe luput? Yen to pancen aku mbok anggap salah, dunungna salah ing kono apa? Kandhanono aku luputku nggo nendi? Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni. Yen pancen Werkudara salah karo Kresna kakangku. Werkudara, piye? Aja kadok ati kajron penampa. Yektine sira Yayi ora luput tumrapun Kakang. Nanging kabeh para kawula sak negara Ngamarta iki padha prisa. Ora ana ingkang wajib mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadingaren temen dina iki siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang, mongko aja ta jamak lumaring menungsa, nadyan dewa wae ora bakal kuwagang, sarta ora bakal kuat nampa sembahe Werkudara. Ning kok kadingaren temen dina iki siadi ngaturke sembah. Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing siadi ana apa-apa ingkang tak sandhang Werkudara. Mula murih slamete pun Kakang ora nampa sembahing siadi nanging genepi tata kramaning Kadang Wreda tumraping Kadang Taruna. Pangestuning Kresna wae tampan ana. Ora sudi. Kok ora sudi piye? Kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara, monggo sembahku tak aturake kanthi lahir batin. Ning sabab apa? Kanthi mbok perceka kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahe karo Taruna. Mengestanana bocah nom pangestumu ora ndayani apa-apa. Mula aku ora sudi nampa pangestune Kresna kakangku. Piye lah dalah. Ngono to, Yayi? Yo. Ya wis. Yen ngono ora ketang rada sesak rasaku, rada tida-tida penggalih nata Ndarawati. Sembahe Werkudara tak tampa tumuli pangestuku tampan ana. Wenehna kono kapan-kapan tak jumbuhi.
Kosek to pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Kosek to kowe iki jendaje tak pikir-pikir sing gawe perkara kuwi kowe Kresna. Werkudara ngaturke sembah kanthi lahir batin ora tok tampa. Mula ya wis member yen wangsulane Werkudara kaya ngono kuwi. Wis rasan dadak digawe-gawe. Iki mengko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sembahe Werkudara Tampanono. Werkudara? Nggih. Sembahmu tak tampa kanthi lahir batin, pangestuku Tampanono. Oh, ndak gegem dadekake jimat. Lah, ngono ora wis rampung to. Serangane kok tekan ngendi-endi ora? Bule kakangku. Bule kakangku aku ngaturke sembahku katur. Bule kakangku. Wah, bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho kok pancen dipun jarak kados pundi? Siadi ngerti dhewe. Asmaning Baladewa ki pirang-pirang? Baladewa, Kusumawaning Pinto, Balarama, Jaladara, Kakrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon. Bule ki wis ngerti yen kuwi sirikaning pun Kakang. Kok disebut sanggon-gon karepe piye? Mbok yo matur sing apik. Baladewa kakangku aku aturke sembah. Ngono ra yo prayoga to. Werkudara? Iye. Apa tok jarak to? Jarak piye? Bule ki rak sirikaning Koko Prabu. Mbok yo aja diucapke sanggon-gon to, ora prayoga. Ngerti to nek bule kuwi sirikaning Koko Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule, sabat bule kuwi mau dadi sirikaning Koko Prabu Mandura. Nek Koko Prabu ki diundang nganggo jeneng bule ki ora trima njaluk tulung balen ana ping 1000 kas. Werkudara leren kok kowe bula-bule. Wah, Baladewa kakangku. Werkudara piye? Yen pancen ora sagu dadi bule. Kowe munggah nang kayangan kowe gugato karo dewa. Lho kok gugat karo dewa piye? Wong urip nang alam padang ki mung sadurma urip. Mung sadurma nglakoni wujud apa wae. Kudune matur nuwun wis diparingi urip karo sing gawe urip. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin, wutuh lan cacat. Kuwi kabeh peparingi sing Maha Kuwasa. Kowe diparingi bule kok ora ngakoni. Tegese kowe ora ngakoni karo sing gawe jagat. Wis rasa mejang. Malah mulang karo wong gerang. Sembahmu tak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Tak gegem dadekake jimat Baladewa kakangku. Padha diprayogakno anggone lenggah ning Datul ya Praja Ngamarta. Yo, Werkudara kaya ora kurang penak. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Janaka tak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kembar tak tampa pangestuku Tampanono Yayi. Yo, Nakula Sedewa. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu damel gagap gugup guragapan raosing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepuyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Ayaka ing Ndarawati bilih rika renggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji yampean paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati. Koko Prabu, Yayi, kula wonten timbalaning adhawuh. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Namung semantena tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau boten sak tepipun menawi paduka pisungssungaken dhateng Raka ing Ndarawati krana saking pangraosipun ing Raka ing Ndarawati pendak-pendak kula sowan dhateng Praja Ngamarta menika tanpa beda kados dene wangsul dhateng Praja ing Ndarawati. Mila mangsa kala mbenjang menawi wonten wekdaling kemirunggan Yai Prabu sakula wangsa nedya tetinjo tedhak dhateng Praja ing Ndarawati. Kaicalna jigo kelawan pekewuh Durgama sangga runggi. Ndarawati karengku kados dene Ngamarta. Koko Prabu. Saestu adamel bombong raosing manahipun ingkang ngrayi Ngamarta. Ing mekaten daya-daya kula cemadhong dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana tuwin wadyabala. Koko Prabu monggo kula kanthi manjing sak lebeting kedaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Yayi.
Malih-malih menapa? Estunipun sawanipun ngraka ing Ndarawati wonten Praja Ngamarta ingkang sepisan. Tetinjo juwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya sekti jumuru dene para Pandhawa tansah kahayoman dening panguwasaning dat kang murwengdat dene ndungkap ing ngangka kalih. Sawanipun ngraka ing Ndarawati dinten sakmangke menika namung wonten suka lilaning penggalih. Paduka kadang-kadang kula para Pandhawa tamunipun Paduka Yai Prabu Darma Kusuma suka sabiyantu dhateng bot repotipun ngraka ing Ndarawati. Pandhawa kedah saged damel pepadhang kawontenanipun ingkang ngraka ing Dwaraka Yai Prabu Darma Kusuma. Handra ingkang puspita rum kasilring samirana mrih Sekar gadung ngas gandanya maweh raras renaning driya Koko Prabu saestu adamel kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta dene mekaten wiyosing pangandika Paduka ingkang mestenipun ingkang sampun kelampah bebasanipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene wiyosing pangandika Paduka titik lenggan sakmangke Paduka paring dawuh bilih nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken sakadang puntung boten nedya selak tartemtu tansah mastuti dawuh pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati. Yayi kula nuwun sewu malih-malih menapa sampun wonten tigang candra etang lengganing dinten sakmangke menika negari Ndarawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndarawati kados ketaman kepegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula budidaya ngrawakaken para sewa sugata para nimpuna, para pandhita resi supados anambak rengkaning praja parendiring katindakan gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken kula nglampahi salinarite sesemek ron raja mola bebantal bata sarimbak wanter sabdaning para Jawata bilih ingkang saged damel padhang kawontenan negaring Ndarawati namung para Pandhawa tumunten kula sowan dhateng negaring Ngamarta dinten sakmangke menika supados sakmangke wonten sukaliraning penggalih Paduka Yai Prabu sakadang keparenga dados jalaran pepadhang tumraping negaring Ndarawati. Yayi nuwun sewu Yai Prabu mboten marep-arep pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten nanging sanget mboten kinten wanjenjing Yai Prabu sampun prapta wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Yai Kresna sowan dhateng negari Mandura wigatosipun namung kepengin nganti dhateng ngraka ing Mandura supados dados saksi tama aturipun Yai Kresna ingkang tunjuk Paduka Yai Prabu Samyaji.
sanget boten kinten bilih negari Ndorowati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Monggo nuwun sewu, mboten namung ngetingalaken labatanipun Yai Prabu babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet Yai Prabu Kresna ing saged ngudari. Pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ing saged damel pepadang kawontenanipun para Pandhawa. Mila dinten samangke wonten Suka lilaning penggalih keparenga sak biyantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu Kresna, Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu, ingkang sejatosipun Pandhawa mboten badhe selak. Namung gandeng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak. Klebet Werkudara Janaka tuwin kembar menika klebet piranganipun para Pandhawa. Mila menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun saha ndangu dhateng kadang kula sekawan. Menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Monggo penemuning Siadi kepiye? Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhanget apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndwarawati. Nadyan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung yen perlu jegur segara aku saguh. Waton dadi sarana walyaning Projing Ndwarawati. Aku ora bakal selak. Nadyan ingkang rayipun Arjuna. Bebasan kula kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu. Nadyan kula kadhawan mlampahi teng tebih kula mboten badhe selak. Wonten dados dawuhipun Paduka Kanjeng Koko Prabu saha dados sarana waluyanipun Projing Ndwarawati. Nadyan kula kadhawan beto barang ingkang awrat. Kula ugi mboten badhe selak Koko Prabu wonten dados sarana padhang lelampanipun Koko Prabu Ndwarawati. Koko Prabu Paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Sanget andadosaken suka marwata suta saklebeting manahipun ing Raka Ndwarawati. Ing mekaten Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken Pandhawa mboten badhe selak Koko Prabu. Yayi, wale-wale menapa? Nalika ingkang Raka Ndwarawati nglampahi Sarinaritis sesemek Rana Raja Mala bebantal Bata Sarimbat. Wonten swanten ingkang dumeling wonten ing karenanipun ingkang Raka Ndwarawati bilih negari Ndwarawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Negari Ndwarawati saged manggih pepadang menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu mboten sanes kejawi namung menawi para Pandhawa paring ampil wujuding pusaka ngamarta inggih menika pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada. Kinarya nambak rengkaning praja, kinarya tumbal wadaling Projing Ndwarawati Yayi Prabu Ngamarta. Leng-lenging driya mangungkung gandhuan rimang lirlirna tanpa kanin sang jahamangku sang jahutama amangku sang jahutama wusehang rerepa Mumuseyang rerepa.